Ngopo Gong Garing? Semaput saja. Mung arep dikongkon kok semaput ndasku ya ran-ran lho. Nyun ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Waduh. Wetengku ora penak to Gong. Ngaso ndak malah mah. Nyun ngapura Pak, wetengku loro yakin sumpah. Bagong mangkato ning negara Singgela. Bagong. Bisu kok dadakan ki piye? Gede-gede. Sing cepet cilik. Anak-anakane kirik kabeh. Anggere dikongkon kok mesti do sambat loro. Semar. Hatra nun. Do dandan Jawa. Oh nggih. Pripun wis sukses. Adimu arep rabi. Wah. Gong ayo adus. Rasa. Ya sikatan. Wis apa ngene iki nggo kandel-kandel cangkem. Jijik wong ora. Piye? Anu. Senet kelakon rabi. Serah-serahan siap kabeh. Oke. Kowe macak cara apa, Gong? Ayo ngotopilaken nih. Waduh. Ngotopilaken ya kacamata. Wong sikile pincang kok aleman. Ngotopilaken barang ora. Rambutku wis tak semer to. Wah iya wis ketok. Malah kaya sikat tak sunggi. Sikat kok disunggi ra. Ning wangone anak-anak gedho dandan Jawa Gus diarak teng Ndarawati, Ndara. Kong ana apa? Kang Raka duka. Lho. Rekaku sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk. Jarene ora trima nek senet. Senet endi, Pak? Ndara Abimanyu kuwi Bambang Senet. Wah. Kapusan aku. Tiwas tak labuhi arep pateni Kurawa jebul ming Bima Manyu. Ngopo, Kang? Dilirik ndara Kudara. Ora gecek-kaceken malah ambyar sirahmu ora. Kok ora buduka? Nggih, wis kowe mundur kene. Aku sing ngadepi, Bagong. Nggih. Endang lara temon Siti Sendari. Dos endi? Mosok ngono? Inggih, cariyosipun mekaten kok. Bu. Wah, ya wis. Dadi sing dadi anakmu angkat ki Siti Sendari. Inggih, sing dadi anak angkate Semar kuwi Abimanyu. Inggih. Sami-sami sesinglon wujudipun tiyang sanes, nyatanipun namung badhe ngraketaken katresnanipun. Wah, wis ben. Lho, ben pripun? Lho tegese aku tak melu nang kene. Lesmana nek edan, edan yo men. Urusan karo Lesmana. Irang-irangke wae. Ndereke ratu kok nutuki blek turut dalan. Ndara. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih Den. Nyuyu Kakang Semar ndak tumpu. Karya bumbung penggaliku Kakang Nayantaka. Ndara Werkudara bekti kula Den. Ya Semar dipul ndak tumpu. Ndara Janaka bekti kula. Ya Kakang Semar ndak tumpu. Ndara Gatotkaca bekti kula. Ya Kyai Semar tiba padha-padha. Enten apa? Lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel. Gus. Kula nyadum dawuh Kakang Nayantaka. Tembang rawat-rawat ing bene tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging Karna. Padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata. Nggih leres Ndara. Kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah. Niki larene enten wingking kula. Nggih kula Ndara. Dhuwure. Udu kowe. Nggih. Ngono ya. Dumeh anak elek kok nduk ditothok ya ora. Namine Bambang Senet.
Bambang Senet. Nggih. Malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok, Den. Atmat jamu kepengin nambut silaning akrama. Nggih. Niki wau kula wis utusan kali Petruk kali Bagong. Kula kenanjeke teng Ndarawati. Jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat. Namine Endang Loro Temon. Lah banjur Petruk matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye mungguh pangandikaning Koko Prabing Ndarawati. Petruk, wonten dawuh. Piye kabare nggonmu tak kongkon marang negara Ndarawati, Petruk? Pun sowan, Pak, kali Bagong seksine. Nalika semanten sowan kula anyarengi kali Rawing Sun Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Loro Temon. Ndadosaken geger tumuli sinuwun Ndarawati paring dawuh. Petruk, sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Loro Temon. Ning anakku Endang Loro Temon darepe pepanggil. Duwe penjaluk? Nggih. Penjaluke apa Panakawan? Penjaluke manten putri. Temanten kakung kudu iso ngaturake serah-serahan. Manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma, ngarepe dijogeti Wanara Seta. Mburine dewa sak jodho. Wingkinge malih gamelan Lokananta kayu klepu dewa Daru Gedang Mas Debok Swasa Puscindhe Parijata Kencana. Gamelan Lokananta sing nabuh Ratu Sewu Negara niku, Pak. Kula wis sowan Sinundrawati. Napa sing ngendikake Bapak wis kula aturke sinuwun Kresna. Lah niki kula munjuk atur ngersaning Bapak. Nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku mungguh Bapak sakniki monggo anggenipun menggalih perkara niku nduk Bapak Semar. Semareka den prayitna samuriris eka balik. Titiyani gandayani tresna purnama sasi gilar-gilaran ing latar milang lintang Bima Sekti mumet sirahku. Lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye? Mongko aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun manten putri. Senet, Bambang Senet anakku cah bagus. Ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe lak rabekke karo tangga teparo kene wae. Rido mangawur awur-wurahan tengaraning ajurit gong makuru gongso tetekaya butula Kanjeng Rama sareng kula midhanget pangandikanipun Kakang Petruk Kantrung Bolong tumuli manah kula sampun boten nggadahi pengajeng-ajeng malih mongko sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dhaup kula menika pun Endang Loro Temon. Menawi kula mboten klampan dhaup pun Endang Loro Temon paripaksa badhe kula entrengaken pejah kula. Kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken. Menawi mboten klampan dhaup pun Endang Loro Temon paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama. Aja kaya ngono. Niki pripun Den? Kula wis ora iso mikir. Kula niku wis tuwa. Tumangkaring budi kula wis kendho, pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen. Umur kula wis tuwek, kula nek kon mikir abot-abot, kula mboten iso.
mang slametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel Ndara. Kula nyuwun senjata pitulung Den. Gunjang Kanjing langit kelap-kelapaton. Lir kincanging risang mawe gandrung. Kakang Nayantaka. Gedhe lelabuhaning Kakang Semar tumraping para Pandhawa, mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babagan atma jamu Bambang Senet supaya isa kelakon dhaup kalan nindang lara temon. Neng pepanggil panjaluke manten putri mboten layak lan mboten memper angel digoleki. Kakang Semar gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejaba mung ingkang mapan ana ing Guwa Sela Mangling ya kuwi Kyai Gajah Setu Bondo. Kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadangku Yayi Werkudara. Wanara Kusika Seta. Kuwi ora ana kejaba mung Kakang Anoman ing Kendali Sada. Wondene dewa sak judhu apa Kakang Semar Supe yen to Kakang Nayantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih. Kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana gamelan Lokananta papane ana ing kayangan ingkang kagungan Sang Hyang Jagat Kirinata. Wondene Nalindra Sewu negara ora ana ingkang kajibah mangreh Ratu Sewu negara kejaba mung Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar. Panuwun karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggraitane Senet. Sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nyaya Bambang Senet tiba sepadha-padha. Jer wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kyai Semar. Bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter. Sapa sing kudu tak kongkon kudu ngrawuhake Kyai Setu Bondo lan Pendhita Kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkaton ning Kendali Sada. Ngopo kok garing semaput sajane. Mung arep dikongkon kok semaput ndasku ya rantran-rantru. Nyun ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Waduh. Wetengku ora penak to gong. Ngaso ndak malah mah. Nyun ngapura Pak, wetengku loro yakin sumpah. Bagong mangkaton ning negara Singgela. Bagong. Bisu kok dadakan ki piye? Cepet cepet cilik. Anak-anakane kirik kabeh. Anggere dikongkon kok mesti do sambat loro. Semar, aku sing bakal mangkat ning negara Singgela. Kakang Semar aku yang bakal budal marang kayangan. Kakang Nayantaka aku yang bakal sowan Kanjeng Wa Kendali Sada. Kakang Wa Nayantaka matur nuwun Ndara. Sembah nuwun Den. Titiyane Gandayani Tresna Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sekti Werkudara Arjuna Gatotkaca yen to pancen kaya mengkono Yayi ora ngilang-ilangke sira Yayi nggone wis napa pangudanging Kakang Badranaya balining si Adi sakarone apa dene anakku tetuku ing pringgondani ora kuwagang sarta ora sembodo amboyong pepanggil temanten putri saka Ndarawati tegese si Adi wis ngorek-orek marang pasuryaning pun Kakang aku wegah nampa kadang kelawan kowe njaluk pamit.
banjur lakune ngangin gugur anggrah ning ngarga Gura-gurnita kagiri-kiri ora bumi prakempita jumeneng gancang nganti kaya lintang bima sekti nghan waktu ing naga nalika semanten wis sagah ngulari Ranindra 1000 praja ya Ranindra 1000 negari tanana ingkang pinindeng kejawi amung negari sing gelo nadyan adoh parane parandene Sang Werkudara sigra matek aji Bandung Bandasa wungkal bener pengantep-antep pilaranipun ingkang pamaning Mandira Jajar Raden Gandamana sikil tengen den uncalake kebaca kilat kesit pindha tatir kaya namung tak tulung kedheping paningal wis prapta tapel wates negari sing gelo pura Meraina semoban wangaruna kadinetraning uga rapuh sabdaning kokila ring kanikara
saketar kene donga engkong lir wuwu sing kene panca om Babato keng ayam mono merak manguwuh ing pagakan nuwun kula nuwun amit pasang kaliman tabe tinebine kula duni dumawang tawang tuwang ngantos kagiat raos sing manah kula nuwun sewu Raden menawi dipun keparengaken kula badhe nila krami panjenengan satriya gagah pideksa budhe kuwok simbar jojo monggo nembe menika kula nyumurupi dhateng jengandika Raden menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika satriya saking pundi lan sinten kekasihipun sinuwun yen sampeyan takon nglawan aku apan kepara nyata yen ora nate ketemu kelawan aku jernyatane aku saka tanah Jawa wondene negaramu mapan ning tanah Hindi mekaten ditepungake satriya ing Jodhiwati ya ing Nunggul Pawenang Raden Werkudara lho mangrumiyin menapa jengandika menika Raden Werkudara panenggak ing Pandhawa ya pancen bener mengkono waduh ladalah jagat Dewa Bathara jagat Pangistungkara bebasan kejogrukan Wukir Sari klepaning Samudra Madu manah kula dene kula saged sak pejagong kaliyan satriya mustikaning jagat ingkang saestu jagat menika persasat ngantos keberbegen dhateng mandhangipun asma Paduka Raden Werkudara waduh Raden ngaturaken panuwunan sugeng rawuh wonten negaring Singgela ya Prabu Bisawarna namung kemawon andadosaken kagiat sotaning manah kenging menapa Paduka Raden tumuli rawuh wonten negari kula tebih urukipun saking Nuswa Jawi prapting tanah Hindi menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menapa menapa Raden sinuwun Prabu Bisawarna iki wonten timbalan ngerti yo yen to praptaku ana ing negara Singgela sayekti mung bakal nglairake lawan kekarepan ya senadyan dudu kekarepane Werkudara pribadi nanging mestine Prabu Bisawarna wis wanuh kalawan ingkang aran Kyai Semar Badranaya jernyatane miturut kabar ingkang dak tampa sadurunge Kyai Semar mapan ana ing Nuswa Jawa luwih dhuwit kisik Kyai Semar mapan ana ing tanah Hindi nderekke Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya mangrumiyin menawi kula mboten merangguli dhateng Kyai Semar nanging kula nuwun sewu menawi tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Sinuwun Prabu Gunawan Wibisana menika nate cariyos bilih tau tate gadah mitra inggih menika Kyai Semar Badranaya pamomonging para satriya ya pancen bener kuwi lajeng kersanipun Kakang Semar Badranaya dina samengko bakal duwe gawe mantu nanging kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Sinuwun Prabu Bisawarna ing Singgela liripun ngados pundi Raden pamundhuting pinanganten putri pinanganten kakung kudu nglaturake srah-srahan Nalindra Sewu Negara monggo ingkang duweni Nalindra Sewu Negara ya mung sampeyan Prabu Bisawarna mula suwane Werkudara ning negara ing Singgela ana suka liraning penggalihmu aku nyuwun ngambil kanggo syarat srana kelakon anake Semar Badranaya ya kuwi Bambang Senet ngrabi karo putri Ndrawati kang arane Ndang Loro Temon Sinuwun Prabu Bisawarna menyat langening kalanggiwan gelar pandaan moncar
tinon lar kekonang surem sorot tahan padang kasor lan pacaring onameng kekono dasare mangsa katiga Raden estunipun awrat menawi Nalindra Siwanegari menika kedah nyabrang samudra nitih palwa kedah sowan dhateng Karang Kadempel namung ngemuti dhateng cariyosipun Kanjeng Rama Gunawan bilih Kakang Semar Badranaya menika ageng lelabatanipun tumrap jagat anggenipun tansah mbabar katentreman mila nadyan awrat kados menapa Raden sampun ngantos gadhahi ras raos waskuwator salebeting penggalih kula ingkang badhe ngaturaken Nalindra Siwanegari wonten ing Karang Kadempel dados syarat srana lumampahing Kakang Semar anggenipun mala karamakaken inggih menika atmajanipun ing namipun Bambang Senet Raden Werkudara. Wah. Nata luhur bebudenmu Sang Prabu Bisawarna. Aku percaya marang kowe luwih dhisik aku tak dhisiki laku bali marang Karang Kadempel. Lakune Ratu Sewanegara tak pasrahke marang Sinun Prabu Bisawarna. Inggih ngestaken dawuh. Namung sembah kula ing ngendharaken Jengkar Paduka Raden Werkudara kundur marang Utusa Jawi. Ya Prabu Bisawarna. Singalodra wonten timbalan jenengan. Sira Yayi minangka dadi jangkeping Ratu Sewanegara dawuhna mring kadang-kadangmu nggih. Supaya budal marang nuswa Jawa jemujug nang Karang Kadempel. Dadi srana lumakuning pawiwahan pinanganten atmajaning Kyai Semar Badranaya prasta Dapaduka. Parenganti dhateng sanggaring para kadang Nalindra Sewanegari sing ati-ati aja kaya bocah cilik Singalodra nggih. Ngestaken dawuh sinuwun. Lakuning Ratu Sewaraja nalika semanten nitih palwa irit-iritan nyabrang samudra kocaping wong munggel kawi nalika semanten mus prapteng nuswa Jawa datan kawusa lampahing Sang Werkudara mapan wonten ing Kayiwangan Suralaya. Pandita kang kirare wangsit pindha kumbang ngajabing tawang ing Kakang Radu. Menapi mila Kayiwangan katingal sumuk wit kawuh kaya wau sonten pun sumuk. Inggih Kakang. Jebul menika wonten sowanipun Arjuna. Dalah perkencong warudayang Pak Papong mbok bola kali codhe sapa sing gawe. Janaka sowan mongko kanthi badan wadak
Tumuli katimbal ana menapa wigatosipun, Di? Arjuna ulun paring adhawuh. Padhararja saprapta kita, ulun. Niring sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda. Apa to kang dadi darunane? Dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa Hyang Adi Pukulun. Sowan kula dipun utus dening Kyai Semar Badranaya supados sakmangke sowan ngabiyantara Paduka Pukulun ingkang wigatos dinten sakmangke Kakang Semar badhe gadhah damel mantu. Inggih menika mala kramakaken atmajanipun Atmaja Pupon, Atmaja angkat ing namipun Bambang Senet pikantuk putri saking Ndarawati. Apa sambung rapete kelawan panjenengan ulun? Menawi mboten saking pambiyantu Paduka, Kakang Semar mboten badhe kelampahan ndhawuhaken atmajanipun. Lire kepiye? Krana srasran pinanganten putri kedah wonten dewa sakjodho kayu klepu dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Pupus Cindhe Parijata Kencana gamelan Lukananta ing kedah mandhap wonten ing jana luka mapan wonten ing Karang Kadempel. Mila sowan kula nyuwun ngambil menapa ing sampun kula aturaken dhateng Hyang Adi Pukulun keparenga wonten suka lilaning penggalih Hyang Adi Pukulun paringa ngambil menapa ing sampun kula aturaken menika Hyang Adi Pukulun. Nama sidam sekaring bawana langgeng. Arjuna wonten timbalan teka kebangetan temen ing atase drajating Kakang Semar kuwi wujude titah pujangkara ngrabekake atmajane wae dadak nganggo tingalan dalem Kayuwangan Suralaya wujude gamelan Lukananta kayu klepu dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Cindhe Parijata Kencana sartane dewa sakjodho. Yen mancen kaya mengkono cetha lamun Kyai Semar bakal ngembari marang panguwasaning kadewatan, ulun ora bakal mathuk, ulun ora bakal rujuk. Nanging malah kita ingkang saguh munggah ning Kayuwangan ulun luputake Arjuna, kita bakal ulun cemplungake ning kawah Candradimaka. Ah, mangke riyen, mangke riyen. Dayang pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Sabar tadi sabar. Sampun ngados ngaten menika, kula nuwun sewu lho Janaka menika namung kinarya utusan. Lah kok malah dipun luputaken badhe cemplungan wonten kawat Candradimaka menika dos pundi? Tur malih monggo kula aturi glejah, kula aturi metang. Menapa dipun kajengaken Kakang Semar menika mboten nama nerak pacak nerajang perbatang nyangkrak dhateng panguwasing Kapura Jawata menika mboten. Lah tremut lho, Di. Kakang Semar menika ingkang ngraka piyambak. Langkung-langkung Janaka menika, lho nuwun sewu. Janaka menika sampun wangsul wangsul damel padhang Kayuwangan, wangsul wangsul dados jagoning para dewa. Lah ing atasipun panjenengan dipun suwuni ngampil tingalan gamelan Lukananta kayu klepu dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Cindhe Parijata Kencana. Dewa sakjodho menika kok kawratan, kula nuwun sewu lho. Nek panjenengan kawratan mangke Janaka wangsul teng Karang Kadempel nek wonten pengamuk ing Kakang Semar pripun ora? Lah geger. Semar munggah Kayangan mubal-bal entut waduh. Dewa bubar kabeh, opnam kabeh dewa. Inggih Kakang. Inggih. Dipun suwuni ngampil abote sepira to? Inggih. Lajeng kepareng Paduka Kakang. Abotipun paringi ngampil gamelan Lukananta kayu klepu dewa Daru Gedang Mas Debok Suwasa Cindhe Parijata Kencana. Badhe kula aturaken ngampil nanging bab dewa sakjodho. Ah, panjenengan kok supe lho. Lah dewa sakjodho nika ya anake Kakang Ismaya piyambak. Iki menika pun Kamajaya kali Kamarate menika dewa sakjodho to.
Kumaratik lawan Kumajaya. Wonten dawuh pukul nggih wonten dawuh pukul. Kita ulun dawuh mudhuna ning Karang Kadempel. Nanging jroning kita mudhun ana ing Karang Kadempel. Ulun kanteni gamelan Lokananta, kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Deboksa sapa Cindhe Parijata Kencana. Gawanen sarta sawana aturna marang Kyai Semar Badranaya dadya sarana nggone ndhawuhake atmajane kang aran Bambang Senet. Ngaturaken panuwun lan sendika ngestakaken dawuh inggih pulun sendika ngestakaken dawuh. Arjuna kula paring dawuh. Matur lawan Kakang Semar Badranaya ulun ngudaneni kang dadi karepaning Kakang Badranaya nyuwun pamit ulun. Suta tekapira resna Partamanaher saktinira ing ujaran wang-wang semunggar cita. Lho angger pringgondani iya siwana panaku ingkang sowan wonten menapa nggih diutus dening Kyai Semar Badranaya wigatosipun Nardya siwana manjenta Siwa Semar kagungan putra angkat. Lho, kagungan putra angkat kasinggihan. Sinten nggih? Jenenge Bambang Senet. Monggo Bambang Senet atmajaning Kyai Semar bakal dhawuh karo putri Ndrawati atmajaning Kanjeng Prabu Kresna. Putra angkat ingkang jeneng Endang Loro Temon. Wela dalah kok sami kagungan putra angkat menika menawi kula mboten pados beruk. Lho. Kula anggep putra angkat mangke mboten sae kedadosanipun Siwanoman aja guyon. Sowan gumrene ngaturi Siwanoman rawuh ning Karang Kadempel nyumbang to mboten. Lah menapa? Siwanoman aturi rawuh ning Karang Kadempel dadi srah-srahan pinanganten kakung. Lho, kula kadhawuhan pinanganten putri saka negara Ndrawati njaluk supaya sak ngarepe pinanganten kakung dijogeti Wanara Seta. Mongko Wanara Seta mung Siwa Mayangkara. Waduh, nyuwun pangapunten. Kula menika sampun sepuh menawi dipun dawuh pados joget menika mboten saged. Monggo kesenengan kula menika lawung. Joget apa wae tak karepe Siwanoman. Waton Siwanoman sagu joget ning ngarepe Bambang Senet. Menawi ngantos kula duwa tartemtu Kakang Semar duka kalian kula nggih mesti wae ngono. Nggih, kula sagah ing ngangka loro. Kakang utawa Siwanoman kagungan sedulur. Ya sedulure Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Lho sinten? Wujude dhewe panggo Kanjeng Wa Setu Banda. Yen bisa diaturi rawuh mrene kersanipun mongko aku iki bakal matur nggih ngestakaken dawuh nggih. Anoman Kakang Setu Banda. Iya. Ngopo kowe matek aji pameling? Kowe mboyongi lawan pun Kakang Setu Banda saka Guwa Sila Mangling. Kakang Setu Banda.
Anoman piye? Ndak suwun kanthi banget Kakang Setubanda mitulungana marang Anoman. Lho. Lire piye? Anggere Gatotkaca rawuh ning Kendari Sada nyuwun sabiyantune Kakang Setubanda supaya gelem dititi dening anake Kyai Semar kang aran Bambang Senet supaya kelakon nggone dawuh karo putri Ndrawati. Wah, jagat Dewa Bathara ora nyono babar pisan. Ado-ado saka ing Gua Sela Mangling tekan Kendari Sada menganti tumpaki karo anake Semar, Kakang Setubanda. Kudu eling marang labetaning Kakang Semar. Lha yen nganti Kakang Setubanda ora kersa ditumpaki anake Kakang Semar, kang aran Bambang Senet, apa kira Kakang Setubanda iso nampa dukaning Kakang Semar? Wah, yo aku manut budal dina iki. Ayo, Anoman tak dherekake. Ndara Janaka Ndara Gatotkaca pun rawuh. Ya wis Kakang Semar, ya Siwa Semar wis sowan. Pripun? Entuk gawe napa mboten? Ati kula kok deg-degan. Kuwatire ati kula nek ana salah siji sing ora iso ngaturake, wis anak kula ra sida rabi. Nalindra Prabu Bisawarna sing boyong Ratu Sewu Negara Prapting Karang Kadempel. Dewa Sakjudu Kakang Kumajaya lan Mbak Ayu Kumaratih. Kayu klepu Dewa Ndaru Gedang Mas Debaksa Sapa Cindhe Parijata Kencana Gamelan Lokananta ingkang boyong Kakang Kumajaya. Siwa Semar Gajah Setubanda lan Kanjeng Anoman ing Kendari Sada wis sowan ning Karang Kadempel. Tegese apa ingkang dibutuhake dening Bambang Senet wis cukup lan wis kabeh iso kecakup Kakang Semar. Matur nuwun. Petro, nun. Do dandan Jawa. Oh nggih. Pripun wis sukses. Adimu arep rabi. Wah. Gong ayo adus. Rasa. Ya sikatan. Wis apa ngene iki nggo kandel-kandel cangkem. Jiji. Piye? Anu. Senet kelakon rabi. Serah-serahan siap kabeh. Oke. Kowe macak cara apa, Gong? Ayo ngauta pilaken nih. Waduh. Ngauta pilaken nggo kacamata. Wong sikile pincang kok aleman. Ngauta pilaken barang ora. Rambutku wis tak semer ya, Tru. Wah iya wis ketok. Malah kaya sikat tak sunggi. Sikat kok disunggi ra. Ning wangone, anak-anak gedho dandan Jawa, Gus diarak teng Ndarawati, Ndara.
Banda. Jampiak lakuning pinanganten kakung saking Karang Kadempel. Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo sak ngajenge dipun jegeti sang Anoman nadyan sampun keladuk yuswa pendak risik brodol wulune. Pendak capeng brodol wulune. Krana sampun keladuk yuswa sampun keladuk sepuh. Sakwingingipun dewa sak jodho sang Kumajaya mangkum Rate dadi ojat kang samya tumingal. Sawingingipun kayu klepu dewa Ndaru uparengganing kasuwargan datan kantun gamelan Lokananta tinabuh ratu sewu negara. Gumrumbyang swaraning gamelan katitih dening Sangya Para Raendra sewu negari sakwingingipun Prabu Puntadewa. Raden Werkudara, Raden Janaka, miwah Raden Gatotkaca dados gegering kang samya tumingal kalawan satriya Pandhawa. Kilora Semar Badranaya katingal wonten ing wingking. Mesta dipun taleni anduk ngagem sarung sajake sarunge kleru sarung sing cilik mila ketingal bokongipun saking katebian. Parandene megal-megol slop kiwa kabeh. Kilurah Nala Garing nalika semanten ngagem topi laken, nganggo pistol banyu, nganggo teklek dhuwur cendhek mula swarane ting klothak. Mboten kanten-kanten Kelurahan Petruk kantong boling ketingal demes, busana kejawen, blangkon kagok, surjan cemeng jarik kotak-kotak. Parandene mangke mboten kraos lamun suwek nggon bokong sang jarik. Kilurah Bagong nalika semanten namung dados geguyonipun Sangya Para kawula ing samya tumingal. Ngagem kathok cekak abang, klambi putih numpak pitroda telu. Ngepot ngiwa, ngepot nengen. Ngantos gelangsar barang boten digawis. Prateng Kapal Wates negari ing Ndorowati. Kancing langit kelap-lapaton lerengin sanging risang mawe gandrung. Lho Kakang Semar nggih sinuwun. Yayaji kasinggihan Koko Prabu Arjuna inggih. Werkudara? Ya. Kakang Semar
ingkang sowan utawa ingkang rawuh ning negara Ndarawati iki atmajamu. Nggih. Naminipun Bambang Senet. Lah ya iki anakku ing ngarane Ndang Lara Temon. Wah, lawan yen padha baguse. Anakku bagus. Sing putri ya ayu. Kakang Semar raup dhisik ngono. Ngurusi si Senet niku nganti mumet sirahku. Iya. Lah banjur srasrane ning disuwun dening anakku apa wis tok aturake? Ngalun-alun Ndarawati kebak. Ratu Sewu Negara nabuh kodhok ngorek. Gamelan Lokananta kayu klepu Dewa Daru Gedang Mas Dobra Suwajana. Dewa sak jodho nggih pun kula aturaken sapa Kakang? Anak kula Kumajaya kalih Kumarate. Titian gajah ingkang isa tata jalma sapa Kakang Semar? Gajah Setu Banda dulure tuwa Ndara Werkudara. Kethek putih sing joget sapa? Anoman. Ya Senggana ya Mayangkara. Pun komplit. Pun komplit. Pripun sampeyan pun janji lho sinuwun Weladal. Lara Temon wonten maring adawuh. Lah kok jebul sing iso bakal mengku garwa kelawan kowe? Bambang Senet. Kula sampun matur nadyan menika namung atmajanipun Kyai Semar. Nuwun sewu mbanipun tiyang pidak pejaraan. Ning mbok menawi menika sampun dados jodho dawuh kula badhe kula ladosi. Kowe gelem urun Rama. Senet kowe krungu to? Nggih. Anakku Ndang Lara Temon wis padha geleme, padha senenge, lan wis padha kenceng tekate. Menyangan diparani kejaba mung tak arabekake kene nyaketa padha gegandengan asta karo anakku Ndang Lara Temon. Gegandengan asta kekalihipun Bambang Senet miwah Endang Lara Temon nalika semanten kalahaning jagat gayaning para dewa dubi asta kekalih manunggal dadi siji kaya nang kalahaning jagat ical wujuding Bambang Senet Endang Lara Temon wenteh Raden Abimanyu Sang Dewi Siti Sendari. Ngopo Pak? Mangkel aku. Arep duwe anak bagus kok. Malik Ndara Abimanyu. Siwa Semar aku nyuwun pangapura. Mboten napa-napa. Lah jebul anak kowe Ndang Lara Temon kuwi Siti Sendari to? Inggih kasinggihan mekaten Rama. Lah kok do aneh-aneh ki ngopo to? Do aneh-aneh ki ngopo? Kowe ora usah nganggo Ndara Werkudara kok nganggo ngono ora wangun. Wah, rekake tiru-tiru ora wangun ora. Ngaturaken ketiwasan kula ingkang sowan sinuwun. Bagong ana apa? Kang Raka duka. Lho. Rekaku sapa? Sinuwun Mandura. Ngliga Kyai Nenggala ngamuk. Jarene ora trima nek Senet ngendi ya, Pak? Ndara Abimanyu kuwi Bambang Senet. Wah. Kapusan aku. Tiwas tak labuhi arep pateni Kurawa jebul ming Bima Manyu. Ngopo, Kang? Dilirik Ndara Werkudara. Ora gecek-geceken malah ambyar sirahmu ora. Kok ora buduka? Nggih, wis kowe mundur kene. Aku sing ngadepi, Bagong. Nggih. Wah.
Timban Cindhe Basadan. Buktine kudune ingkang iso mboyong endang lara temon kuwi aku, ora kok Kakang Semar. Kowe ngiwake Baladewa nengenke Kakang Semar, aku ora trima perkara iki. Mangriye. Samenika wonten ngajeng panjenengan menika dipun prisani menika sinten? Iki Abimanyu karo Siti Sendari. Abimanyu menika sesinglon Bambang Senet. Endang lara temon Siti Sendari. Desundi. Mosok ngono? Inggih, cariyosipun mekaten kok. Wo. Wah, ya wis. Dadi sing dadi anakmu angkat ki Siti Sendari. Inggih, sing dadi anak angkate Semar kuwi Abimanyu. Inggih. Sami-sami sesinglon wujudipun tiyang sanes, nyatanipun namung badhe ngraketaken katresnanipun. Wah, wis ben. Lho, ben pripun? Lho tegese aku tak melu nang kene. Lesmana nek edan, oh edan yo men. Soal urusan karo Lesmana. Ngirang-ngirangke kowe. Ndereke ratu kok nutuki blek turut dalan. Taeleke ora kena. Ha menika panjenengan nika nglabuhi karo wong edan kok ya diterus-teruske ya. Pun Kakang nderek mangayu bagya syukur Abimanyu. Muga-muga lono katresnanmu karo Siti Sendari Abimanyu.